surup surya newos teka Sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu Pak Dalang. Nah, iki sowan ning dusun ngendi nok? Kelingan ora? Ning nggon postere mau. Sengkan catur tunggal. Condong catur kok catur condong. Condong catur Depok Sleman. Heeh. Iki sowan ning ngene daleme Bu Sriwatini sekalian garwa panjenengane Pak Rustam. Pak Rustam ki panjenengane sing lenggah ning kursi roda kae. Nggih, matur nuwun. Nderek ndedonga kagem swargi Eyang Putri Veronica Rubiem Mangkudiarjo iki wis genep 1000 dinane. Nggih. Kenten donga panjenengan. Aduh napa nggih. Mugi-mugi antuk kasuwargan jati. Amin. Nggih. Menapa Yuan? Ayo kuwi sing baku kuwi. Nggih, biasane kula ki ndongake wong bersih desa ngoten nika lho. Ayo ngono kuwi rak empan nggo papan. Oh iki sing wayangan ki nyewu. Oh iki sing wayangan khitanan pernikahan. Oh iki sing wayangan bersih desa. Oh iki nyewu ayo jumbuhke. Nggih, nek nyewu niku dongane nggih meng ngeten niku. Ayo meng ngono kuwi lan putra wayah sedaya warga dipun paringana kabagas warasan lancar nggone padha makarya. Amin. Nggih ngoten niku sami kula. Mbak Ayu, nggih. iki kejaba ngluwari ujar 1 juta. Ta? Iki mau rak wis ana pengendikan payung to. Lah iki ben rata. Iki sing putri iki ana jatah jatah payung 7 dienggo sinden, Mas Gading 1. Terus sawerane panjenengan mengko ya oleh, terus liyane dienggo pengrawit. Ben didung rata. Dadi kabeh ben rata. Sing putri oleh payung, sing kakung oleh saweran dibagi rata. Nggih, mboten napa-napa. Bojo kula rak melu. Jenenge nyambut gawe iki bareng-bareng. Heeh. Ya bejo to kanugrahan wong ki arep mau saudan to rakan. Nggih. Mongko awakmu lemu kaya ngono kuwi. Kowe payungan karo bojomu mesti kudanan, ya ta? Ya mboten napa-napa kudanan. Lho, Dan kula udan-udanke kok bojo kula. ya ora kok ya. Nah, lho payunge wis anu kae. Oh nggih, matur Sing nuwun ibu-ibu, sanget. ibu-ibu waranggana. Nggih, menika pas musim hujan nggih. Ah, Dadi nggih. sing berguna. Matur nuwun. Ya. Yo panjenengan minangkani pamundutan iki ngluwari ujar Sriuning dibawani nah. Dinggo saiki apa piye? Kowe jembar payunge wong aku wingi dek nang Surabaya nang Bantul ya wis rawuh ning nggon aku ya diparingi siji. Oh, nggih. Jembar kok nggen kula. Heeh. Nggen kula ning omah nggih jembar. Payunge lho maksude. Ah iya payunge kaya. Neno sinebut pahlawan putri. Iki mengko anu Mbak Ayu. Nggih. Wong biyen kuwi jane arep ngersake almarhum Ki Seno Nugroho. Mulane iki panjenengane Ibu Sri karo Pak Rustam terus ngersake adimu Gading mengko tampil. Dikersake ning nggon bagian sabetan. Nggih sabetan.
Ya. Neno neno nino putra Kanjeng sira lawe tak prangkeng bajana neno neno tan burung sri uning gugur neno neno dadi kusumaning ya, Mbak Ayu dibajutke ning Sriuning sak ramban langgam, sak ramban dangdut ning tipis-tipis. Ya. Sriuning mesti katuran lampun asna
Kaget aku bareng Adik noleh. namanya siapa? Heeh. Siapa? Deo Deo. Oh, kelas berapa? 2 Kelas 2 SD. Kok pinter ya? Yang ngajarin siapa? mama saya. Oh, saya. Oh, pinter loh, Pak. Ini kok kendel banget loh. Mbok menawa kuwi keluarga besar kene utawa wayah kene utawa putu kene. Oh, ngaten. Mbok menawa lho. Putrane sinten? Mbak Apit. Ya tepuk tangan lho, Bapak Ibu sedaya menika generasi penerus menika seneng wayang lho, Pak. Mentale elok. Nggih, wonten niku niku ten ngarepe Bu Pras niku ten ngajengi Bu Pras niku ndeloki wayang. Heeh. YouTube. Oh, Lah YouTube. niki, Nggih toh. nggih. Besok mau jadi apa? Dalang. Wah, Waduh. luar biasa. Jas mantep. Teruskan le belajar nggih. Anu, minta ilmu sama Mbah Geter nika. Nek njaluk dit abang oleh mboten. Dalah dan abang Pak Geter. Nah, kae Ibu Sriwartini Oh, kalau. nika dikasih si Mbak Putri. Oh, Bude. Oh, Bude. nggih, Bude nika. Mau ndak? Apa aku aja? Oh. Kok enggak mau? Lah ya menika ki maksud kula sinden-sinden kudu disawer. Oh, sinden-sinden nyuwun disawer, Bude. Bocah Yang kok pintere kaya ngono lho. Pinter lho niki jan. Heeh. Kendeleran. Oh. Ki arep dipek dhewe apa kek ke aku? Arep dipek dhewe apa kek ke aku? Wes pahit iku. Piye jare yuk? Dipek dhewe. Wah ya. Wes. Ayo sesemono ya ora apa-apa. Joget lagi ya. Joget lagi Nari ya. lagi ya. Karena sudah dikasih uang nari lagi ya. Iya. Nggih, terus ke nggih. Katresnane. Ya, tarik. Nggih. Makasih ya, Dek ya. Iya. Ya, sampun menika, Pak. Nggih, matur nuwun. Wah, iki nganu lho Mbak Yu. Pripun? Perjanjiane mau rak gandeng sing putri-putri wis diparingi apa payung to? Nggih. Iki sak yuta. Nggih. Gandeng sampean nembang nyo 100. Alhamdulillah. Heeh. Alhamdulillah aku yo entuk lho. Aku 200 wong aku dalange. Dalangan luwih akeh. Oh, ngoten. Ini lagi gue konco-konco sing 700 macamnya ya. Oh, nggih. Hati-hati kabeh ben rata. Rata, dumrata. Nah, sing penting saiki wis luar sing dadi pamundhute Suwargi Eyang Putri Sri Uning. Nggih. Sampun menika. Sampun. Wis oleh payung, wis oleh 100 barang sampun. Alhamdulillah. Nggone adik aja dijaluk. Oh, mboten. Nika nggo ngapa, Dek? Bu, Nggo nyawer. Aja nggo nyawer, nggo jajan wae ya. Heeh. Yo, rono kae yo. Rono jajan. Masih pengen joget lagi enggak, Oh, Dik? joget lagi ndak? ya mau aja sih. Mau aja. Ya engko nah ya saiki ngopi-ngopi sik apa piye yo? Seneng kopi. Iya. Seneng kopi yo, mimik susu ya. Iya. Engko nek sing ya matur nuwun Mbak Ayu. Mengko nek saya kepengin joget sing lentrek-lentrek adik kae mau ben dikancani karo sinden sing seragame rada nyelek dhewe. Nyelek dhewe rada beda dhewe. Heeh. Sapa iki manusia salah kedaden? Kok salah kedaden? Ayo mengko ketoke para pamriksa iki wah kae kok ayu banget jebul. Engko rak suwe-suwe dombatin kepiye mengko. Ayo sapa? Ayo Mbak Gentari. Nah, ayo supaya jemeneng di seperti nganggo cauk glecak Mas monggo Mas.
Selamat malam Mbak Gentari. Selamat malam Mbak Limbo Mak Cangik. Menyapa para pameriksa, para lenggah. Pameriksa. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken selamat malam buat Bapak Ibu yang sudah datang di lokasi. Iya. Nggih. Sami sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Mugi-mugi tansah panjang umur, lancar rezekinipun. Amin. Wah, panjenengan bengi iki jan ketok ayu banget lho. Pripun Pak Ben? Ya, dangu mboten kepanggih kok sajak teng ngalem gitu. Iki para pamriksa mesti do mbaten kok piye kok ayu banget. Nggih no wedok. Wedok tenan? Nggih, Pak. Yakin nek wedok tenan? Yakin wong wau salin nggih kalih sinden-sinden. Sampeyan oleh salin bareng sing putri-putri. Nggih no, Pak. Apa do ra wedi? Mboten wedi wong padha bentuke. Padha piye? Padha bentuke. Mosok padha bentuke. Padha kulite. Wah ya. Nek sing ora ngerti ya iki ya piyae putri tenan jane. Heeh. Ning jane ya setengah lanang setengah wedok. Alah. Gak sida aku. Ning kemayune jan wis oleh tenan iki. Gak sida to Mas Wahyu lah. Pripun? Wis kenal karo Mas Wahyu to? Sapa? Mas Wahyu sing ngendang wis kenal. Nggih. Ketoke lagi ketemu si pisanan kok wis kenal. Lho, nggih chemistry yang luar biasa niku ngoten niku lho, Pak. Heeh to? Nggih. Wah, mulane iki mengko nek sampean joget gandeng Mas Wahyu sing ngendang, sampean kudu templek karo sing ngendang lho iki mengko. Kudu. Heeh. Kudu plek lho, Pak. Ah, iso. Rarane bentrek Mas tenang. Iki Nggih. panjenengane Mbak Gentari iki nek diceluk Mas nesu iki. Kok nesu? Nek manggil kudu nganggo Mbak. Nggih kudu no Pak wong Iya. gelungan kok. Ketokno suaramu, Mbak. Nggih. Ben rada gayeng bawa pocong mengko ditibake ning gubuk asmara ya. Nggih. Ning mengko nek gubuk asmara gandeng panjenengan iki piyayene kaya ngono ya nganggo sing rada genit piye ngono lho. Oke, mengke ditayepke. Oh ya. Nganggo mendesah barang lho mengko. Oke. Oke. Oke, ready? Ready? Oh, siap. Ya. Nyingkar nyingkur. Luar biasa, suarane ya jebles piye putri ngono kok ya. Nggih putri ya. Wis lekas menggugah. Nyingkar. Alah mbok sing mbok engko wae to. Kok nganggo ngono barangnya semelang. Nyingkur. Ayo sing kemayu meneh. Lingsem. Aku iki ngopo ya malah? Aku bayangke lho, Pak. Bayangke apa? Mas Wahyu. Mulane kok sampean angger melu kene iki kok bahagia banget iki kok. Bahagia banget. Kejaba Mas Wahyu ning ya kanca-kanca sing do bagus-bagus ya akeh. Alah. Sing clentem ki ya sing clentem kae ya bagus. Nggih ta. Tur antep. Tapi estu, Pak. Napa ya gadipun warga laras menika nggawa wadeng-wadeng saestu. Sedaya, Pak. Heeh. Nek sing rebab piye? Moh. Lah ngopo? Galak kok. Oh, galak to? Heeh. Ndek ngawut dipancal lho. Lah kok dipancal? Maine keras sing ngeram, Pak. Moh. Wih, enek bojone lali aku. Ngawur wae ana Mbak Ayu Neno. Lelampahan kang kaburi Neno
kene eno. Tresna tulus Mas Wahyu. Ya iya. Kok ket mau kok sing diceluk kok sing ngendang terus ki lho. Jatah yo awane kan ya udan-udan adem-adem ngene iki lho, Pak. Sing wong adem sapa sumuk kok iki? Ya mergo sumuk ki mergo ra sida udan. Heeh. Ngono lho. Arep mbok udani apa piye? Ah sing ngenong ya weruh gentari ya ingine padake. Tresna tulus nadyan ningku bekas marah. Ya. Janjimu mau njaluk dikendangke tayuban lho. Nggih. Ning lek ngendang kudu templek karo Mas Wahyu sing ngendang lho. Oke. Oke, nganggo mendesah barang lho. Oh, kali. Wah iya. Ala penak iki lho, Le. Ah, penak ya. Iya. Lae. Adalah. Adalah yo perang. Aku
Nembang apik, joget ya apik. Wah, jan lurese. Asline ngendi to mak sampean? Asli saking Boyolali. Boyolali. Nggih, kota susu menika. Kota susu. Nggih. Ngertake susu mboten, Pak? Gawa ora sampean? Mate susu sapi ini kalau Pak. Oh, susu sapi. Nggih. Lah terus kuwi sing sampean nggo kuwi kaos kaki apa? Asli niki, Pak. Asli menika. Asli. Asli Subalan. Asli Subalan. Wah, ya templek karo sing ngendang kok ya. Diomongi kok. Sithik ra, Mas? Kok tok tagih kuwi Wahyu ki le templek ya piye ya ora templek kok kuwi agi ditempleke wis nganu kok wis seneng kok kuwi. Ayo nok, kene nganggo mendesah nok. Gimana? Nganggo mendesah jajal. Oke. Alon-alon wae. Ora kapok, heeh. Adu-adus kombo yo lali. Kuwi merga saking wis kebacut sagus kok Solo nganti tekan Klaten ki naik kereta kok ya mau. Heeh, wah jan nyenengke pokoke. Heeh, dasare panjenengane Pak Rosman iki ya piyai sing budaya. Heeh. Wong ya nyatane panjenengane ya kagungan wayang gamelan dhewe. Aku ya wis ki wingi ya matur karo Mas Ipung kok ora nganggo alate panjenengane Pak Rosman wae. Ora, mula iki kelire gawang kelire kagungane panjenengane nggone Pak Rosman. Mula ya diaturake gunging panuwun. Heeh. Iki ora ming pisan iki kok nduk wayangan sesuk manut krenteke panjenengan Pak Rosman nek panjenengan iki spontan duwe penggalian sesuk wayangan ngerti-ngerti terus dawuh wayangan meneh ngono ya. Panjenengane Pak Rosman iki dheme wayangan kok ya. Iya, terus apa meneh? Yo ben rata. Iki panjenengane Pak Triwusana iki dasare ya piyai sing budaya, wong nyatane mau ya iso panjenengane ya nganggit dandang gula. Mbok menawa panjenengane arep nyumbangke suwantene tak keparengake munggah ning panggung panjenengane Pak Triwusana mengko ben dikancani karo panjenengane Mbak Oriza ya. Monggo Pak Triwusana kepareng nyumbangaken suwantenipun. Ayo Mbak Oriza supaya dipethuk panjenengane Pak Triwusana. Monggo Pak. Duduk. Duduk. Monggo Pak. Inggih Bapak. Kula sampun makaping-kaping matur. Nggih, terus pundi Pak? Yen ngripta kula saged. Oh nggih. Namung yen nyekar. Lho. Nggih, terus pundi? Menika swantene mboten sae. Lho, kok aneh Pak? Nggih. Wong nganggit saged kok nyekar kedahe nggih saged Pak. Saged namung swantenipun. Oh nggih. Kersanipun dipun rencangi kalian Mbak Oriza. Nggih Pak, monggo. Swantenipun menika limrah Pak wong nggih, sampun piyai sepuh ngaten nggih. Mboten napa-napa. Ning kepeksa nyuwun ngapunten. Nggih, Mas Budi. Rikala kalih taunipun Ibu, Nggih. kula nggih damel tembang. Nggih. Namung menika ngan kemawon Mbak Oriza. Dalem Pak Tri. Kula nyuwun dipun sekaraken ingkang kula ripta ingkang kaping kalih kala Oh, nggih, nggih.
Monggo Mbak Ani cobi Mbak sing Mbak keloro mau. Nah, nggih. Dandang gula. Ya. Menika kula mendhet saking Serat Kidung Wirabadra. Nggih. Nah, mangke kula saged njlentrehaken Nggih. namung ingkang nyekar menika Ibu Orsa. Oh nggih. Nggih. Yo Mbak Oriza sing kepareng nyekarake ingkang merdekaken panjenengane Pak Triwasana nggih Pak nggih. Nggih. Nano neno. Ing samekta Ing samengko. Oh nggih. Ing samengko tekek jaman mangke. Wiwit sak menika ngantos dumugi benjang. Aja nganti pisah rasa prihatin lan Subrata lan tapa. Nggih, leres Pak. Angga gentar prihatine Kudu duwe niat sing kuat prihatin lahir lan batine. Ya, mengku pitutur. ing wutan amung latyon Sing padha ngati-ati lan waspada atimu. sarata noleh kanan lan kiri. Aja mung ndelokke awakmu dhewe nanging ndelokno tangga teparo kiwa lan tengen. Tumenga maring tawan Tansah ndedonga ana ing angkasa. Kia enggal Ya enggal tumungkul. Ya enggal tumungkul. Sae menekaten swantenipun Aja mingdengak terus nanging Nggih. do tumungkul. Lah kene swantenipun Nggih, sae Pak. nggih Pak. Nggih. Panjenengan menika lho Pak. Wah, Kula isin kali solikin. Pingsem kula. Isin kali solikin kula. Mangkono Mangkono iku sanyata. Bakal antuk wewengan kang becik